Terus ngaji ngeten iki nyantang leti panitia ngendi sing tak takonono kabeh. Apa enek Gus Ikdam narip ngono. Terus wah Gus Ikdam paling kok nek acarane cilik ra gelem teko. Deloken acaramu iki apa gedhi blas iki. Deloken acaramu iki lho. Apa gedhi blas? Ya teko aku. Kula niku teko apa ora? Pertama, tergantung awakku sehat apa ora. Kedua, panitia sing sowani penak apa ora. Iki nek megelne walaupun arep nggo dhuwit sak koper, aku mesti gak teko. Mumet ya bene. Lho kula tega, pokoke panitiane kok engkres, arep wedok apa lanang, bongol kae, kemlelet. Lho ngarep ngundang kiai kok kaya arep totoan ae. Kadang kemlelet omongane kaya graji langit, mari kuwi abape kecing. Wah, aku wis mesti gak kuat. Jibril tak omongi, waras, ora sah mangkat kuwi. Lho Gus, kula mengki diseneni ben. Bene aku yang ngono. Tapi acarane cilik kaya apa? Amplope genah apa ora? Wong kula ya ora tau ngitung amplop. Nggih, ora tau ngitung amplop. Nyantang kok Pak Toyo niki lho. Piro niki nek acara nyangoni kula nyantakoni pisan-pisan. Dadi engko gen ora mbuli kula. Wong ansor niki pira nek ngeki kula? Gen ro. Mulane kula niku kadang pawegel poh paling diundang ra gelem teko. Amplope kurang kandel. Lah Pak Toyo niki ngundang kula aku disetrum ning dhuwur kuburan malan. Mike kesetrum ya dol ya. Kan saudara Toyo ini ansor-ansor ponggok kuwi mik ngene iki nyetrum dret ngono. Badol ora percaya badol. Halah mboten Gus, jajal kowe ya ngono. Wah, kok setrum sak manuk-manuke gringgingen. Akhire arep badol diuncalne buntel glempo. Lho, kula mesti teko sak telat-telat kula. Kula niku diundang sapa ae teko. Ngoten lho, ora peduli kuwi amplope, ora peduli kuwi acarane gedhe apa cilik. Lah niki nek wong 500 kan ya renek niki. Tapi kula ya panggah teko. Wah punjul ta iki? Wah iya. Wah heeh 1000 lebih ya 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 ya. Musuh mak-mak malah kleru wae. Lah kula niki alhamdulillah tapi mung istiqomah kuwi. Wong ngelokne aku hakeh. Saiki wong macak kiai ngono wah ngelokne ini pengajiannya Gus Ikdam iki pengajian tingkat TK. Lah tingkat TK wae apa iso marek ning garangan-garangan kaya aku. Wong saiki jumlahe uang ya hakeh. Sirai beda kabeh, gek yo tuwek tuwek. Lah tak delok-delok sing tingkat SD SMP yo mek kowah-kowah ngono. Wis mek ngojang ngaji bareng ngono yo mek keminter kemesok ngono. Yo ora patek istiqomah. Terus bahasan kok diundang sapa? Lah aku diundang bupati tak tolak kok. Lah tenanan. Iki aku muni ngene kan muni ngene kan di live iki. Kiai sapa sing wani nolak? Aku mlakno walaupun arep dinyek, wel Gus Ikdam ijek nom ngene. Kok ngundang aku karo kemlelet ngono kuwi tak jiarne. Lah wong aku ra kok undang iki. Aku ora tau to golek jadwal iki. Napa nate kula golek jadwal? Undangan aku sori sepurane aku. Loh, kula mboten nate, Pak. Takono Pak Toyo niki lho. Ansor niki ganti Gus niki pripun? Jadwal njenengan pun beglah piye lho, Pak? Aku ya ngono. Kula mboten nate, acara kae kudu ngundang aku gah. Wong nek aku nek perlu ngene ya, kenrep to acarae tak omong ngene iki. Nek wis ngundang aku, ngundang liyane aja aku ngrepoti aku. Lah aku muni ngono. Tapi masyaallah, krana istiqomah, alhamdulillah malam Selasa kula istiqomah, tak akhiri istighfar. Senajan wong rada kemajon-kemajon iki jerene ngenyek TK apa piye. Oh ya tibakno sing muni-muni ya ora patek iso ngaji. Omong teng cemlewo ae. Lho kula bupati mak rini ngongkon ajudane. Njaluk jadwal. Acarane arep akbar dihadiri bupati. Bek aku ya ngono. Lho Gus, niki digeser njenengan geser mboten napa-napa. Kongkonane muni ngono. Niki bupati lho bene aku ya ngono. Wong-wong ya ora butuh dolan ning mahku aku ya. Lho, suwi-suwi jumlahe jamaah aku iso padha karo DPT-ne Blitar. Wong saiki wis akeh tenan kok. Aku muni ngono. Terus mantun iku dadi gak iso. Kula tolak, tak tolak tenan. Krana ya pancen sapa sing mlebu di dhisik. Ya wis krana istiqomah istighfar niku alhamdulillah. Yen tak kok badal kula niku ora tau urung duwe mobil. Tapi ngaji kula ora tau, numpak mobil elek ya ora tau. Yen tau
roh kula mangkat ngaji numpak pikep ngono. Tahu ya? Ning kula arep mangkat ngaji ora tau bingung, kae deloken kae. Kae numpak putih kae. Yo numpak Alphatekah. Yo penak iki moro-moro ning omah. Wis tak nggih bolak-balik. Ora tahu kula. Ya alhamdulillah dicukupi. Keranten kula mikir, aku nek iso aja tuku mobil sik. Bojoku tak omong ya aja tuku mobil sik. Ditotoe panggonane jamaah gen penak. Jeding-jedinge ditoto sik. Madrasah-madrasah. Jamaah kula kan saking tebe-tebe kathah sak niki. Mulane kula nek dilokak dilokne wong lokalan Blitar sing megek-megek ngono ora tak peduli kula. Wes kowe nek padah kenyeh karan rasa melok ngaji aku ngono. Sing ngaji aku akeh wong adoh-adoh tak konokne saiki. Lho nggih, la nginep kok Boyolali, kok Magelang, kok ngendi? Kula mesakne. Akhire niku kula genjot banter bangun terus. Iki tower